supaya jam melintir-melintir ning rakyat Jatisura. Aja kepo-kepo kena ning wong bodoh, aja gawe sesat ning wong beli ngerti. Anane ajat Rasul repot temen, ngalor ngidul ngetan ngulun ngelengkepi serana ajat Rasul, terutama tebu kudu anak maning dugan kelapa ijo kudu anak kupat lepet tang angin kudu anak kopi manis kopi pahit teh manis teh pahit kudu anak kun kupan takon lamun sing kitab-kitab apa nabi-ne siapa pangeran siapa sing anjurakan kaya kononku beli jawab tak semblang raine sirah nyemung dari wong jawab rasul-rasul patak rongsok buah jawab keder masa ngerti ya. Astagfirullahaladzim, moga-moga wong sing kaya kenen diparingi umur sing dawa. Nggih, amin. Amin. Alhamdulillah amin. Amin Kang. Dawa beli kira-kira dawane. Amin. Kira-kira kabeh satuan manusia wis pada mati endah pun maurip dewekan bae. Amin. Bagian beli sampean dek. Ya kesiksa raneka. Kira kitin non apa? Astagfirullah. Apa aing teh apa julukana? Bah. Abah rakitin. Ya. Dadi persoalannya sampeyan ki ngrasakaken kaget anane suwijine adat tradisi sing sanalika pengen langka sekian anak. Ngontok-ngontok beli bisa turu gelemangan yang mikiri kuan kiai. Kok dikit sampeyan ki nentang anane acara adat rasulan. Iya. Jare munggu pribadine sampeyan lamun adat rasulan digelarakan hukumnya apa menurut syariat? Iya. Hukum apa sing pasti kanggo acara adat rasulan iki lamun sampeyan arep nentang. Hukum jelas ning sajroning agama. Nggih. Ana mubah, ana sunnah, ana wajib. Lan sejen-sejene singaran hukum diterapaken kanggo manusia urip ning alam dunya termasuk isun kelawan sampeyan. Contohnya laka ustad, laka kiai. Singaran kiai beli gampang dadi kiai, singaran ustad beli gampang dadi ustad. Ingat sampeyan yang Jatisura pengen dadi sesembahan, berarti kudu bagus nandur bagus karo wong liyan. Baka sampeyan pengen dadi penghormatan, kabeh rakyat Jatisura sembah karo sampeyan, asal bisa sampeyan buktikakan segala kebagusan, nembe sampeyan bakal dadi sesembahan. Lamun iya sampeyan nentang adat-adat rasulan memang tekakui marang isu ning Qur'ane langka, hadis kanjeng Nabi ne langka. iya hari tujuan isun aja sampai mengkoning anak putu agama karyarane Al-Quran kari tulisane. Oh, agama kari arane Al-Quran kari tulisane. Iya manusia kari bejade. Bejade soten bakar rakyate, masyarakat umatnya dipimpin model manusia kayak sampeyan. Beli nyangka nih sampeyan kiyayane mah cangkeme trabas sampeyan bakal kaya konon. Nentang bae ning acara adat sing dianggapnya melanggar syariat, dianggapnya bid'ah, dianggapnya haram, bahkan ngapir-ngapirakan manusia sejene sampeyan jaminan swarga apa sih matine kok. Ngomong aja meneng bae. Mata kera. Salah pengrungon kupingiran otosi kuno. Kiai. Ya. Hari tujuan isun bener apa cari kiai aja sampai diarani musyrik. Kafir. Astagfirullahaladzim. Aja lancang sampeyan. Yang bukti deh iya. Aja maling-malingane singaran ilat beli bebalung lambe beli benang. Kira kena. Ya. Cong pen bro. Bisane anak adat rasulan
Baka wong zaman bengen ku langka pesantrenku. Baka wong zaman bengen ku langka sekolahanku. Urip bae untung-untungan. Tong boro belajar ikro, belajar ngaji, belajar hukum syariat ajaran agama. Kader melutut wuri handayani apa sing dadi warisane wong tua, dadi hukum pasti kun arane adat. Sedangkan ning Islam dewek wis ngajaraken wal aslu fi adatinal ibahat hatta yaji soriful ibahat. Singaran hukum adat istiadatku oli selagi orang melanggar aturan ajaran agama Islam. Krungu. Jare kita mah bagus ajat rasulanku. Bagus ya lebandi. Tadi sampean ki beli beru. Hari wong ajat rasulan kasing tuan tadi tuan hajate undang-undang beli ning tangga batur. Ya undang-undang. Undang-undang. Iya. Kokon pada kumpul. Iya. Sing ado kokon parek. Iya. Sing bangunnya beli kenal kokon kenal. Iya. Kumpul ning kono donga bareng. Iya. Mangan bareng. Iya. Kuwen arane silaturahmi bagi rezeki. Apakah singaran berbagi rezeki karo sepepadan? Singaran silaturahmi melanggar syariat ajaran agama Islam. Ya belian ini. Baka beli dilanggar kadang apa kudu ditentang. Masa ganti masa zaman tambah roba ning kampung ning kota asih cilik mahen cinta wis aduh kenang nahan-nahan nampekan arep bekot Aja ditahan Kang ambekane. sik Ya sing lolos Kakang. Anggapannya ajat rasulan ngerepotaken konon. ya repot Sing langka-langka di anak-anak kena. Kanggo sesaji kepatiwasa langka kudu diluru. luru Kudu anak ning pepek ning jumlahe anak tebu dugan kelapa ijo iwak pedek sega waluya sega tumpeng termasuk wedang kopi pahit kopi manis kokon komplit kabeh anggapane gawe repot konon. enek takon sekalian Bro, bisanya kudu lengkap kurang siji bloli apa maknane ana contohnya tebu singaran tebu iya ana makna kelawan artine. apa Sebab wong zaman pengen orang ngaji, wong zaman pengen langkah sing sekolah, mulane setiap permohonan perlambangan doa wasiat kanggo anak putu besok ning alam keramaian biasanya nganggo suguhan sesaji serana kanggo perlambang peringetane wong tua zaman pengen kanggo wong zaman sepengarepe. Tebu ngandung makna kelawan arti. apa maknane Tep iku antep, bu iku ibu. Rongo kena. Sampeyan weru dewek bakal bocah dirasuli ngeceki tebu semana kekere. Kan ka bakal diselang bature oli apa beli? ya bloli Disili bature oli apa beli? Bloli. Berarti bocah ki kukuh. Iya. Islam mengajarakan bocah sing awit umur 7 tahun 8 tahun kongkong kukuh ning kanjeng ibune, kongkong kasih sayang hormat patuh ning kanjeng ibune karena ingat wasiate kanjeng Nabi al jannatu tahta aqdamil ummahat suwarga ning dampal tangane emboke berarti ning lebakin apakah dianggap salah bocah ngeceki tebu iki nih sejeroning ajat rasulan melanggar syariat ajaran Islam. ayo nang sirame surake mater kita mah biasa di suraking tinaga ora isin ora apa hari kiang mah brok-brok bae ana maning Apa maning? hari dugan kelapa ijo Ya pada artinya dugan kelapa hijau. apa artine Dugan kelapa hijau pakelinge wong tua besok ning anak putune kula karo sampeyan. apa kono Singarane dugan kelapa hijau. Dug iku aduga-dugan, dugan tembunge. Kelapa kel keluarga, pak iku bapak. Berarti ning lebakin sampeyan kudu eling anane perlap dugan kelapa hijau nang besok gede kelawon-lawon. Yen sira besok payu rumah tangga yen lanang tentunya bakal payu karo pengantin wadon sing wadon bakal oli jodoh kang lanang rumah tangga sakinah mawaddah warahmah uripe beli kena adug-adugan ning sapa ning keluargane ning bapane ning wong tuane karena ridullah fi ridul waliden suhtullah fi suhtil waliden ridone pangeran murkane pangeran gumantung ridone wong tua loro. ya nune mah weru lor weru kidul ku beli jare Gusti Allah
jare emak karo bapak. Wah, ika dundang ika. Ana maning. Woi. Sampean mah. Ah. Alhamdulillah. Sing papai Kristen. Dibarok mene mani papai Kristen. Sempuk. Nun. Baka wong Islam muni alhamdulillah enta soli rezeki. Nggih. Dupai beras. Beli. Dupai kelambi. Ora. Dupai apa? Dupai duit. Duit. Sing nampani duit siapa? Lamun wong itu didilat maning jari sira pantas beli. Ya beli. Masa entas nolak duit sekian nerima duit banci temen dah dilat. Ya iya. Enak beli dari banci. Nasi kayak konon. Lagi apa wong semene garang dari banci? Itu selibar dilat maning ya isin ya. Main kuno. Belajar aja nerimaning dudu hake. Ya. Apa maning dekat batur direbut. Kiai, Non. ana maning Apa? hari Segawaluya. Segawaluya ngandung makna kelawan arti. Apa? Sampean aja salah paham ning lebakin baka singaran sega iku panganan. Panganan. Bocah ku dibelajari kokon mangan. Mangan apa bocah mau? Waluya wa tembung naktune sanga la 10 ya 14. Wa kadang dewan wali sanga sing dadi pengajaran ning tanah Jawa bocah dimpakna ajaran-ajaran yang kadang dewan wali kongkon sembayang kongkon ngaji kongkon berbudi pekerti kongkon ngabdi karo wong tua lorone. La 10 karena apa? 10 malaikat awan kelawan bengi ngawasi uriping manusia lanang kelawan wadon. Yen salah dicatat salah, yen bener dicatat bener. Ya 14 tembunge pitu kegawaning dina sing jelas ning lebakin syariate kokon bener uripe laku pitung dina pitung bengi sing loro baka pitune kegawa ning rukun Islam kang 5 sing lorone anane syahadat tauhid syahadat rasul wong ngajat rasul ku ngucapaken syahadat tang ngucapaken talil syahadatnya sing muni apa ya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pun tembunge syahadat tauhid syahadat rasul bocah cilik dikenalakan keyakinan suci ning agam nyaksini Gusti Allah pangerane Kanjeng Nabi Muhammad utusane Kembang ciciring kong kembu cilik pada bangkong. Kembang ciciring kong kembu cilik pada bangkong. Bagian tua bagian ompong asal bisa. Lah kamu tuh udah bisa nembang. Sik. Bocah kunar ngomong disangka dalam dompet. Cari ngomong hati-hati sirah abarakidin. Ngomong aja padu metu baik. Sik. Itu omongan bocah kayak kongo. Pengen bisa ngomong cangkeme sirah. Udah. Sembarangan. Mantu ucapannya kini. Lah kasih wani bakitan jentul dilangkai ki. Langka. Anak binang wingi anak kepengendang sampai burut. Lakai sorbanisun. Losun tambah anak lengan lentik dibakar. Yari waras mau beli mau ngelop. Kiai. Hari iwak pedek. Iwak kecil gepeng dipangannya angel rim lulu. Bisa diharuskan anak ajak rasul kuku apa? dari sampean anggapannya wak petek kanggo umpane lebih Ngompa lebih ya. sampeannya lamun sing dadi lebih gelem Ya mong. mong mangani wak petek Mong. berarti kan kun dianakaken soten duduk kanggo panganane lebih dudu kanggo panganane aku Ora. dudu panganane wong sing mujudaken hajat rasul Pangane siapa? pangane manusia urip ning alam dunya. Beli ngenal kun kiai, beli ngenal kun ustad, beli ngenal kun pejabat, beli menal kun wong melarat. Iwak pedek kok. Aja niru sifat sing diarani iwak petek. Karena iwak petek ada artine. Apa? Iku inget waktu peh ngelepeh tek nyatek.
Inget ta waktu sanalika manusia wis janji wis ngucap kudu ditepati, aja ilong itu didilat maning, karena itu iku barang kang kotor, lamun didilat maning berarti sampean dudu sifat yang manusia tapi doyan ning kekotor. Aja rosa-rosanan jijing kok nama kononku katon beli kiai Kok dialang-alangi, bah, dialang-alangi sampai beli katon. siapa beli wong bebeluk mau kah Iya nih kan. Wah. Baka wong bebeluk kan anak perlu ya. Kongkon ngangsu tak abarakitine. lagi apa di kongkong ngangsu Kokon unjal-unjal sega goreng. beli Udah saking apa nih? Apa saking Kongkon jalan-jalan. mangguli gamelan. Ora Hari diundang anak perlu apa? kongkon nampani duit si Kiai. Nampani duit maning. Nggih. Najis temen. Ya iya. Beli duit sebut temen. Beli kalau misin temen berga. Lah. Wah ini karo reak. Najis nampani duitku. Jonggar belai di wara-wara. Kayak laisan gampang kelengerek. Ari ngomong enak nyalahaken kiai. Nggih. Ari ngomong getas renyah nyalakaken ustad. Bener. Sampai guru ngaji kangelan didik ning tajuk ning musola ning langgar ning tempat peribadatan. Nggih. Demi anak putune kula karo sampean kabeh kokon pada pinter-pinter. Bener. Weruh ning bebener. Nggih. Bisa njalani apa sing dadi amanah agama. Nggih. Kenyataane bakal kaya kenen modele boro-boro arep nambah santri muride kewedian keplayu gaya kelakon. Yang nggih Kiai nggih. Ini ya. Abarakidin kudu ngurus wijining hal. Nangapa isun ngolihi anane ajat rasulan rikala bocah wis umur 7 tahun atau 8 tahun. Dikenalakan kelawan syariat tuntunan ajaran agama Islam karena kun ku sunnah Kanjeng Nabi. Mungkin bagi sampean hari sunahku bernapira loh sunnahku aja dianggap siji bah. yang menamai sunah singaran sunah dilakoni beli masalah atau dilakoni mau masalah Ora salah baka kun tafsir sunnah. iya Tapi sampean kudu beruh baka singaran sunnah ku ana telu. apa-apa Sunnah kauliyah, sunnah fi'liyah, sunnah takririyah. sing pertama Sing pertama arane sunnah kauliyah. Rikala ana sabda pangucape Kanjeng Nabi sebagai utusan yang Gusti Allah, sabdane apa bae lamun ditiburi jelas iku nuruti perintah Kanjeng Nabi, oli pahala, oli sunah syafaate Kanjeng Nabi. Sunnah melalui ucapan arane sunnah kauliyah. sing nomor loro Sunnah fi'liyah. apa kono Sunnah sing dadi laku lan prilakune Kanjeng Nabi. Lamun Kanjeng Nabi nglakoni salat tahajud, umat yang nglakoni salat tahajud iku bagus, oli pahala ia termasuk melu ning sunah Kanjeng Nabi. Wis karuan oli pahala bakale oli syafaate Kanjeng Nabi. Sunnah fi'liyah dilakoni iku atas dasar petunjuk laku lan prilakune Kanjeng Nabi. sing nomor telu Nakin sing nomor telu sing dadi masalah. Kadang-kadang sampeyan dure tamat katam Al-Qur'ane, katam tafsir kitab kuninge, ngelodok ning hadis-hadise dawuhe para wali, dawuhe para syekh, dawuhe para habaib dianjingaken ning sampeyan, tapi prakteknya beli. Man ta'allamal Qur'an wajib kudu nglakoni apa sing wis dipelajari. Sunnah nomor telukin sing dadi sengketa
Manusia lamun ora paham, gampang ngaram-ngaramaken perbuatane wong sejen, gampang bid'ahaken apa sing dadi ajarane wong sejen gara-gara beli paham ning sunnah takririyah. Senajan langka sabdane Kanjeng Nabi, senajan dudu prilakune Kanjeng Nabi, tapi gawe kebagusan sepepadan manuki ning lakune Kanjeng Nabi, kuwen arane sunnah takririyah kena dilakoni. Lamun dilakoni sing telu perkara bakale oli pahala ta ganjaran. Ya jelas. Pasti sampean ki ngandel beli manusia bakale oli pahala oli ganjaran. Beli, Beli ngandel. beli. Beli ngandelnya karena beli paham. Siapa sing nyateti pahala? Pirang-pirang wong nyateti pahalane. Wah, lelo. Anak kiai ngongkon sholat berjamaah, baru beli sampean. Iya, Cok. Kiai Ustad nganjuraken ngongkon pada sholat berjamaah, bakal sholat berjamaah jareku ganjarane 17 derajat. Berarti kan pahala kang paling gede. Karena sampean ora weruh wujude pahala mau, ganjaran mau, makanya sampean beli yang singaran sholat berjamaah. Padahal lamun weruh pahala iku wujude kaya ngapa, gedene bagusnya wujude kaya ngapa, sampean gak yang singaran sembayang. Kiai hari ngomong dia enak-enak dewek, iya. Ya tapi beli apa nasi cimaning. Nang apa kudu anak-anak kupet lepetang tangangin. Ya rikun mawis wajib. Iya. Apa kudu tembunge? Baka manusia lanang manusia wadon gumelar ning alam lahir ning alam dunya pengen selamat dunya akhirat ya kudu nglakoni kupat lepetang tangangin. Apa? Ari kupat kudu kuku perkara sing papat. Apa? Syariat, tarekat, hakikat, makrifat, kuwen sing gawe dalan selamat. Kuno. Ya, ari lepet iku wujude senajan panganan tapi mengandung makna karo arti. Lepen sing rapet-rapet Rusia aja dibuka. Kun ku pekelinge besok bocah sing dirasuli. Karena bocah besok gede kelawon-lawon kan bakal rumah tangga kan. Nah, bakal wis kawinan nang nok bakal wis kawin misa sing wong tua lepen Rusia masalah sira wong loro ki rapet-rapet aja sing lanang titik-titik ngadu karo wong tuane, sing wadon katukar gelange beli dituruti ngadu karo wong tuane, tiwas wong tua karo wong tua mau pada jogrek tukaran, anak esuk iki bengi masih kekepan. Hari tang-tang angin Aja ilok nang tang omonge wong kang sing dingin. Berarti ning lebakian kabeh manusia beli kenang langgar aturan ucape wong tua. Senajan salah benerna pepantes nolaka tapi aja gawe lara tatu ati ning perasaane wong tua. Kuwen pinggir kali dekemnya kambang kabul. Dadi kula jaluk izin aja terasul endah ora apa-apa dilanjutakan bening wilayah Jatisura. nah Kader ga ora gawe rugi ora apa? ora Iya kan? ya ini mah beli gawe rugi kangelan dewek Gawe tumpeng berase sapa?